Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kawula hormati Bapak Ibu guru mapel kultur lan rencang-rencang kula ingkang kula tresnani. Saderengipun sumangga kita sareng-sareng ngaturaken puji syukur dumateng Allah SWT ingkang tasih maringi kawilujengan dumateng kita sedaya. Sehingga kita saged kempal malih wonten kesempatan niki. Selawat salam mugi konjuk wonten ngasanipun Nabi Muhammad SAW ingkang sampun bekto kita sedaya wonten jaman ingkang terang benderang. Kepareng wonten ing kesempatan iki, kula badhe ngaturaken babagan narkoba. Narkoba niku obat ingkang saged mbahayaken sanget lan saged nyebabaken tumindak konsumsine melenceng saking kesusahan lan saged mlebetaken marang penjara. Tiyang ingkang konsumsi narkoba niku saged ical kesedaran lan tumindak anarkis. Kadosipun begal, meja tiang lan sanes-sanesipun. Ingkang kuwi bayanipun mali narkoba niku saged nyebabaken pengonsumsine kecanduan. Menawi kecanduane sampun berat saged nyebabaken pengonsumsine niku pecah utawi meninggal. Tiyang ingkang konsumsi narkoba niku saged sinten mawon, boten penjabat, boten artis, boten sugih, boten miskin. Pramila kanthi mekaten, monggo kita sareng-sareng nebihi narkoba. Upaya-upaya ingkang saged dipundhakake inggih menika setunggal nikalaken keimanan dumateng Allah SWT. Kalih ninggalaken utawi nebi kebiasaan supados rokok. 3. Ati-ati menawi bilih kanca. Sekawan ningkataken kegiatan ingkang positif kangge ngisi waktu luang. Gangsal pemerintah kedah damel aturan lan sanksi hukuman ingkang saged damel efek jerah. Langkung para generasi muda kedah berjuang saha merangi narkoba. Ampun ngantos kepincut barang ingkang haram menika amargi kita sedaya badhe dados harapan bangsa wonten ing masa depan. Sakiranipun mekaten ingkang saged kula aturaken, mugi-mugi saged dadosaken manfaat lan pepenget tumrap kita sedaya. Lan bilih menawi kula matur wonten kathah keprangipun, kula nyuwun anggumi pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.